Mbak, sampai nak wayu men to. Kuwi asli apa gawe peliter? Jadi kadek ora Jawa kok iki. Omahku lho Medion ra Jawa piye ya Jawa. Ya jelas dong. Pakai filter. Ya lho ora yo isin aku ambil gadis rupaku. Lah nyapa ora rupane dhewe isin. Petang dedit ora magrib bisa petang dedit ngono kae lho sae. Larang ke peliter ki, filter. Kok suwe masaku. Padune ben disawang wong ketok mening ngono to. Ora sanggup peliter-peliteran barang nyapa. Kok suwe masaku. Ya gawe ki delon. Tanganku yo wireng ngene kok. Lah pelitere apa jenenge? Pilih filter. Oh alah. Ya kesno ki HP ki lah iPhone ki filtere apik-apik sae. Mosok Jajalan tuku iPhone no apik-apik di filtere. Tenan tuku sae. yo utang ngono to tak tuku. Apik filtere tan setan. Lho kok jaran ngurusin ke filter barang lu nyangop.